Sugeng siang, kedok bunga salsabila alias bunga simlikiti, aceng ma'am meleh, babat goreng, paru goreng, iso goreng. Lajeng kula grujuk sambal pete. Monggo, saat terimpun ma'am dongo rumien. Amin, monggo ma'am. Babat, kula kesekel kalian sambal. Waduh, babat eco lho, empuk niki paru. Menika iso utawi usus sapi. Babat sapi kalian sambal pete puloke sekel. Duh, eco sangat. Iki lho petene. Menika eco sangat. Iso diulek karo sego sambal pete endulita tralala. Monggo, eco lho. Gembrobios lor, pedese ora umum. Wah. Menapa mboten pengen? Tambah kerupuk ya lor, ben rame. Waduh lor, pedes tenang aku iki. Keringetku lor, deleweran. Iki lho lor isone puloke sego ya. Babat karo sego. Iso meleh lor, mau gue enggak dipentelasaken. Lah niki paru. Iso kalian sego. Nanti nangis lor, pedes tenan. Wah, sampun ajeng telas. Puluhan sekel pungkasan. Waduh lor, tasih wonten gogrokan sego. Kula kelompok karo rumiyin nggih, eman-eman. Monggo. Menika kantun babat kali nggih Kang Mas Mbak Yu kula terasaken rumiyin. Monggo babat pungkasan. Alhamdulillah, sekolah kula sampun telas, kula tuwuk sangat saestu eca lho. Matur semanuwun nggih sampun mirsani, nyuwun pangapunten menawi wonten klentak-klentunipun angin kula matur. Kula kedok bunga salsabila alias bungi simlikiti nyuwun pamit. Dadah, bye-bye.